Kenapa? Aku lagi mari ya. Lagi mari Mas bar kena tipes. Pes sakne to Mas ada pucet kok iso. Kono semangat lagi ning ngos-ngosan ya. Lho. Kok ijek Mas? Oh oh wis Wis wong musik kendange wis bar kok kowe jek joget iki piye lho kok ngomongke kok tipes pau ngono ki omonganmu dhewe sing gak bener jere bar loro lha iki bareng krungu kendang kaya jek panggoba oh nyapa desele pateni Mas ben rada anu ya ketok kok kalah karo desel suaramu dino iki mboten masalah Sugeng dalu macange Mbak Limbo. Nggih, sugeng dalu Mas. Dodok Mas Pomet. Mas Buntas. Dalem. Alhamdulillah panggih jenengan luar biasa. Seneng sangat kula dalu niki. Wah, napa melih teng mriki nak pun jenengan teng mriki pun bolak-balik nggih. Nggih niki kula ditimbali mriki pun ping kalih alhamdulillah. Remen teng mriki pokoke nderek seneng. Napa melih panggih kalih Pak Kades. Pak Widodo ngeten jenengan nggih kalih Pak Wid. Pak Kades niku jenengan mboten ngertos to kondange Pak Kades niku napa? Napa kondange? Satu-satunya kades sak Indonesia. Pripun? Sing ora iso tuwa. Monane Pak Joko kan Joko terus mboten ate tuwa. Joko Widodo niki. Nggih, Joko Widodo. Mboten itu Jokone. Mboten masalah. Jenengan mau dugi mriki jam pinten, Mas? Ah, kula nggih. Radigasi jam gangsal sonten wau. Oh, jam gangsal mau dugi mriki nggih. Usung-usung desel kula wau. Lho kok usung-usung jenengan dalang apa? Jane kok usung-usung lho kok iso. Nggih, niki adicaranipun nggih menika sedekah bumi nggih. Leres nggih. Luar biasa. Kiai mriki hebat. Nggih. Hebat nggih, rukun nggih, kompak. Oh, leres. Oh, alhamdulillah. Kula ping kalih niki luar biasa. Wau nembe mriki wawon dugi mriki sampun panggih kalih Pak Heri. Wah, nggih Pak RW. Peningkatan tenan nggih Pak Heri mbetani ulam. Wah, bos iwa lho, Pak. Oh, tenan iki. Matur nuwun Pak, pokoke nek peningkatan tenan muga-muga desa iki tansah meningkat terus kompak wargane. Seneng banget kula pokoke. Niki nggih enten tukang. Tukang napa? Nggih tukang batu. Dados benjing jenenge nggih kondur dibetani watu sarit. Oh ngoten nggih. Nggih. Kula mboten beto tepak. Nek beto tepak tak betor iku. Kula nggih nembe damel teras niki ya jane kok. Guys pokoke ngaturke sembah nuwun dumateng ingkang bakune nggih menika Bapak Kades matur nuwun Pak Joko Widodo. Dalu niki lek mboten jenengan go. Pak Widodo. Pak Widodo. Jeneng Joko Widodo. Iki sapa? Kowe infomu sesat iki kok sok. Pak Widodo matur nuwun. Dalu niki lek mboten jenengan tanggap mriki ugi sedaya warga mriki ora ditanggap dalu iki dina iki aku merongos renek tanggapan. Matur nuwun pokoke alhamdulillah. Wau kula maca teng dalemipun Bu Endah. Matur nuwun Bu Endah. Nggih, Mbak Yu kula niku. Oh, Mbak Yu jenengan. Peh maca iso cedhek jeding. Alah, akhirnya nggih kula krungu Pak. Krungu napa? Angger wong mlebu iki cedhak jedinge nek nguyuh ya aneh-aneh Pak. Lho nggih. Enten sing nom nguyuh yo alun Pak. Cis. Lho tenan iku. Lah wong kula cedhak jeding tenan kok. Enten mesti pireng nggih mesti jenengan nggih. Mestine pireng cedhak kok nggih. Krungu kula jelas krungu. Enten sing nandha sepuh mlebu jeding pipis nggih aneh-aneh. Lho. Malah kok suarane ulo. Duka wong kula ki krungu tenan wong cedhak tenan to, Pak. Lah bareng lah bareng enten wong lanang mlebu, Pak. Nggih. Pipis ning jedinge Bu Endah. Suarane kok ya aneh lho. Pripun? Tak klinting tak klinting ki sing duyono apa ki aku ngono. Oh, banget ger. Nyapa? Lah waduh larang-larang kok mbok bahas kok uyah. Lah iya kok. Lah wong krungu kupingku krungu kok, Mas. Lah kowe ora ngerti sing guri dhewe. Sing guri piye? Wahyu lho. Ha, Suarane sok kaya ngeraci keramik. Nyes. Lah iki sing parah ya kowe sing Apa kene moro-moro. Dadak nguyuhi tiduk. Ya bener wong kena atume nguyuh kok. Berarti kowe sing totok-totok aku. Iya kowe kok iso. Totok kok iso. Nggih namung saged dherek dedonga nggih Mas. Mugi-mugi sedaya warga mriki tansah pikantuk berkah barokah sehat walafiat Allahumma. Amin. Amin. Alhamdulillah. Pripun Bu? Pun ngantuk dereng? Dereng no, ora atus jenengan.
Suaraku karo desel kok banter desel itu. Wis rasa sambat. Ora sambat aku celuluk kok. Kon usung-usung malah. Usung-usung piye? Mugi-mugi sedaya kang rawuh tansah sehat nggih Bu nggih. Amin. Alhamdulillah desa ki anggere ana tontonan wayang secegah bumi sing mirsani kok ibu-ibu ning ngarep insyaallah desa ki bakal maju. Nggih Mas nggih. Nggih, leres. Niku saged kula titeni lho Mas. Pokoke Nambah. sing nonton wayang kok Nggih. ibu-ibu sing deretan niki ngajeng niki kok wedok-wedok kuwi desane bakal maju. Lho tenan kuwi, ora percaya mesti. Iya nak ibu-ibu nang ngarep desane maju, awake dhewe sing gak kuat. Lah nyapa? Kak, kowe ngenane ngono lho. Ana piye? Ndelok wayang ngarep dhewe ibu-ibu. Iya. Duwe anak cilik pisan pas ngemiki. Aku kan gak fokus to, Dok. Lah terus? Lho kono melok joget to. Kene pas ngemiki kono joget ya ta. Iya. Lah kok anake bayi ape mik bingung. Bingungnya piye? Kak anu, kok aku wis kudu tak pasno. Kuwi ya mbok pasti terus. Ya tak pasno mbok Iman ya ra. Mbok mandi. Lah terus tindakanmu apa? Tindakanku piye aku ya meneng ae kok iya kaya ngono aku. Lah kembal lara ibuke. Loro piye didoni wong kok ya. Bu kula Bu eman-eman Bu ngono to. Kowe nak omong sing jelas lho, Dok. Lah nyapa? Kemajuan sing ndi? Kemajuan piye lho? Tenan nggih Mas nggih. Nggih, pripun? Pengen lho, niki desa iki desa akan meningkat terus tiap tahunnya. Napa lek dipimpin panjenengan Bapak Widodo? Neng aku pengen ngomong karo kowe. Nyapa? Biyen awake dhewe kan ngisi ning kene. Iya. Tanggapan. Heeh. Nggih kali Mas Buntas. Nggih, nggih. Mantuk gawane layur sak kerdus. Ya, Iya iya. to. Lah niki wong tak delok nang mobil kok ya sik panggah sak kerdus. Ora ada udah-udahane. Ora Pasti peningkatan ora peningkatan ning gawakno. Oh, kok ora iso. kuwi to. Lah nek kuwi mbok pikir panganan nek kuwi kok iso. piye wong cedhak laut iki mesti akeh ikan to, Mang. Ya akeh ikane paling gak awakmu nyuwun sewu lho Mas omong saomong ya hati-hati Ya. sing bener. Nggih. Soale pun enten tembung nggih Mas nggih. Ajining diri saka lati, ajining raga saka busana. Apa kuwi? Wong nek pengen diajeni wong nek omongan sing becik sing genah, kuwi sing dicekel omongane Mas wong kuwi. Lah nek pengen diregani sing luwih apik neh, kuwi kowe nek nganggo pakaian yo pakaian sing becik sing apik. Berarti nek nganggo pakaian apik, Iki bakal diregani wong larang ngono lho Mas. sapi kira klamben ya larang. Iya. Iya, gitu, Mas. Iya, nggih. Apa meneh waci besar ya Mas ya? Lah, nek limusin Brahman. Lah, Lah iso sampai 20 juta, 30 juta, atusan juta ya nek. Kayak Mas. itu loh, Mas. Lho, udah ya udah tapi kae kewan ora menungso. Ning ngaji kae karo kowe. Lho, Mat, kok iso kowe iki Lah, iya. Takon kowe iki lho. ya ambene anggere jebles kok. Kowe roh kewan sapae? Sapi, sapae ora enak kok. Sapi iki Ya, isuk tepok ditadui dadi pupuk dol payu larang. ya. Kowe isuk ketepok sapa sing ape nadoi? Jajal, ora aji sapi. Kuwi kewan, Mas. Nek aku menungso ya beda to, Mas. Asline menungso mbek kewan meh padha ae. Meh padha kondi ya beda ada kok kewan mbek menungso nggih, Mas nggih. Meh padha. Meh padha piye maksude? Kowe ngerti kelinci? Ya, Panganane apa? wortel, Wortel mengandung vitamin vitamin A no, bisa menyehatkan mata. nah mulane kelinci kayak gak ono sing minus kacamataan kowe tau ngerti kelinci kok kacamataan gak tau ngerti ta Gak tahu. uang nak pengen sehat matane ya banyak konsumsi ya wortel Wortel. podo asline Mas Lah kowe wis sing mbok jipuk kelinci kok ya beda no tetep Lho, iki beda. gampang-gampangan Wong mbek kewan iki tetep beda. Kowe ngerti singa? gak Lho kok singa kok gak rohi bangeten to kowe? ora roh mbok peksoi pira Jenengan ngertos singa, Mas? Ngertos, ngertos. Ngertos ki lho. ngertos ya urusane sing ngertos to Yo, Iki aku ora ngertos to lah masa badokan singa kok ora roh piye to, Mas? oh kene Macan roh to macan. macan Ya. gak lho angel men to iki. gak roh ya Kowe sekolahmu cap apa to, Le? Bayar apa kowe? aku sekolah latar balik Mas Lah kok iso balik? wedi ya Sekolah kok wedi. Wah, ning sekolahan ki wis diwarai kewan-kewan. ya ya roh macan Singa roh, singa. ngerti Singa ki mangane apa? biasanya kacang Sing kacang. Daging kacang. Aku mbek kowe godhing asine kok. gedhe kan puncak Kowe kan wortel mang apa to? Iki beda wortel karo wis menungso. sayur Kelinci mangane wortel. Iya. Kuwi beda karo menungso. Nek menungso nyuwun sewu menungso mbek kewan ki beda. Iya. Singa ki mangane daging, ya ta? Iya. Kowe dagingnya akeh. Nek Iya. menungso mangan daging kakean, kuwi kena penyakit, Mas. Asam urat, darah tinggi, kolesterol. Nek singa mangan daging sapiro ora tau ora penyakite. lho singa ke parah lho kae Parahe piye? kaken daging Kok iso? kae wis stroke mula nak melakukan singa ngene to Iya ora iso ngadeg ya. lah ora iso ngadeg to Recah cok ki iblis kok suwe-suwe iki. iblis kuwi setan
Wong kok dikandani kok ora kenek awakmu ki lho ditimbali mriki paling gak maringi apa kanggo warga kene ngono lho Mas. Maringi apa wong awake dhewe arep diparingi. Kok iso arep diparingi paling gak sampean ditembali rene kon piye ngono lho. Wis ngene iki. Loh, Awake dhewe wis dandan iki Pak Widodo wis marem. Ya marem paling gak ndongakno apa kanggo wargane kene. Ndongakno ya nanggap kiai nyapa nanggap dagelan kok iso. Ya Allah Gusti Allah. Ampunilah Baim. Paling gak sampean kudu ngerti nyawang Pak Kades iki kaya apa. Ngerti Pak Lurah kaya apa. Piye to Pak Lurah kuwi? Ya ngono kuwi. Mesti paling gak ngumbolo Pak Lurah ngono. Apa kuat gede kono? Pak Lurah gudi lho Pak Widodo masa ora paham. Tegese ra ngono Mas sampean dikongkon rene iki paling gak ngurmati Pak Lurah sing becik. Dadi Pak Lurah ki ben seneng warga ya seneng. Clok. Apa ngono? Mas ki ora hormat kene. orang angel men lho bicara Piye? bukan nih. Pak Lurah ki ben ketok mekan iki piye ngono lho Wah, Mas. pasang idok. Pak Lurah. Ini pasang idok. Mas Kayak nyuluh kodok. Nanti gampang titik-titik. Angger liwat ketok ngene bung Pak Lurah. kowe tak sotrom cangkemmu lho wis. Oh, kan lor. Mas Tep, di dalam Pak Lurah itu ada apa? Ada jeruan antaranya Wah. antaranya remblong, usus dan lain sebagainya lah. Kowe mlaku ning guri Mangan. tak setrum kowe. Oh, haring. Garing ya ben maksude ki sampean ki ning kene dikengken apa? Kan ngeten iki. Maksude ki maringi napa lho Mas? Ora maringi ra duwe. Maksud sampean apa-apa lho? Arek aku. Mesti acarane iki apa? Wayang mosok ngene tahlil kok ya. Mesti sampean apa di Iya. Wedi aku kaya ndastrak. Wah, udah tok ini. Kira omongan nang jebret Lah, iya, kok diselang angel ora men. ngeyel wae. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Pripun? Ngapane sing pripun kok moro Sing kok pripun pripun? ki apane Ya omong kan jelas ya Mas. Keadaane Keadaane jelas sehat wong teko kene. sehat nggih Pak nggih? Nggih. Pripun nggih? Ya acara apa iki? Astagfirullahaladzim. Mulane to wong ki nek gak ngerti takok, Kowe nek berarti gak ngerti paham, ya paham to. Lho kowe paham kok malah ngongkon aku lho. Ya paling gak nyuwun sewu Mas Buntas Lah, kan pripun? kudu gentosan to, Ah, nggih, no. Bar aku kowe Sampean. ngono lho Mas. Oh. Wong Mas Buntas pun awit jalan kali jam 09.00 ngantos saniki Kowe lho. ngene Mas. wong telu gendenan. Piye? Ya. Kowe bar kowe omong, Ah. kowe kekek tondo apa ganti sing ngomong. Ngono. Ya, Oh nggih, siap. Oke. Tandane kayak kode. Ode. Apa? Kodene ampuh. Wah. Biasane ra ngono. Lah yo angel men. Dino ki tak gawe angel kowe. Gentosan lho ya. Aku Sik kok aku mikir kuwi mau lho. Oh Mas Buntas iso kok Mas. Ayo Buntas. ayo. Isin aku. Wis to kowe iso. Aku tergantengan untuk bilang Potongan kaya iwak cakalang, enggak gantengan. sakalang nyatek kowe. Iwak. Wong karang kode gentenan kok. Ya ya. Bisa. Gak. Duh, kok iso gak piye kudu iso. Iya iya. Kula ndamel saged jere dedonga kagem sedaya warga mriki tansah pikantuk berkah barokah. Mugi-mugi desa mriki dados desa ingkang baldatun thayyibatun warapur ghafur Allahumma. Amin. Amin. Mugi-mugi Nggih alhamdulillah dalu punika sedekah bumi niki penaringan rayu wilujeng daya sami rawuh mirsani medhot Mas Komet Mas. Sembah nuwun sanget. Mugi-mugi Pak Kades nggih tansah sehat panjang umur nggih Pak nggih. Alhamdulillah ibu-ibuke nggih tambah ayu-ayu, tambah panjang umur, tambah sehat. Anggenipun nyambut damel diparingi lancar. Alhamdulillah mugi-mugi sedaya pinaringan rayu medamel nggih gampil rezeki banyu mili nggih Mas sedaya. Mugi-mugi sing mirsani nggih pokoke napa mawon sing dilampahi saged lancar nggih sedaya kemawon, terutama ibu-ibu yang di dapur. Mugi-mugi awet anggenipun masak-masakane ya seger nggih enak ngoten mawon. Nggih sedaya para piyayaku. Kaya kelawan. Kaya kelawan. Pinaringan gampil rezeki murah sadang pangan ya. Aku
Aku iku guyu tenan. Mas Buntas nang gawe kode kaya wong kelelep. Kuwi antara wong lolo karo bro. Ya, gawe kode apokro. Kode ngene lho. Halo. Ngono ta? Iya. Ya wis, Coba sampean ganggu aku. Wis sampean kaya wong kelelep neh. Wis wong loro ya akeh iku. Lah, mulai dagelane ngono kuwi. Nggih, sedaya kemawon mriki alhamdulillah. Sedaya kemawon pikantuk berkah barokah amin. Halo. Sedaya kemawon ingkang sampun gak mbok halo itu. Ora tambene tak teruse. Matur nuwun lho, Dak. Katane kakek. Wong anger potongane ndas tok ya. Ndas tok gundulmu. Aku isin jane. Isin apa? Ibuke sing masame lho. Kenapa? Anu mbake jenengan menawi. Iya, nggih. Benda. Iya. Piye? Oh tasik beton iki to, Mas. Lho, ki napa? Ndas tok. Wong kok tok iki. Lagi ngeten iki. Tapi tenan umpama kok niki awake cilik, Mas. Nggih, pripun? Mending ndase kegeden. Lho. Kok iso ndasmu gegeden piye to Mas? Angen-angen to lak ya. Ya ora nek awakku cilik ketok gagah. Ya ora wong awakmu cilik ndasmu gak kok panggah. Dadi kita kuwedi. Tumok wong gas Kaya film kartun. Omonganmu niki nggih nyuwun sewu lho Mas. Nggih pripun? Nyuwun sewu kados kula kalih Mas Komet niku Nggih. wis ora kaya wong liya. Nggih. Awake dhewe teng pundi-pundi nggih gandeng. Gandeng. Nggih. Nyuwun sewu paribasane. Nggih, pripun? Paribasane nek tak ibaratno kula Nggih. kalih Mas Komet niku wis gandeng ceneng, wis kelet kados dulur. Nggih. Paribasane nek kula dados omah niki Mas Komet niku dados gentenge. Nggih. Gitu Mas nggih. Nggih, leres-leres raket Pamit kula saestu. dados sepatu Mas Komet dados kaos kaki Nggih. dadi awake dhewe iki bersatu terus. Leres. Paribasane kula dados pom bensin, Mas Komet dados WC-ne. Niku kan pun gandeng ceneng to Mas nggih. Gandeng ceneng untumu. Kita itu selalu bersama. Kowe dadi apa? Aku dadi pom bensin. Pom paling gak aku solar apa pertalit kok WC lho. Ora kabeh wong goleki ning pom kuwi solar pertalite ora. Mesti rata-rata sing digoleki jeding WC kuwi. Wis seneng nek aku dadi WC. Lho, ora apa-apa to dadi WC ora masalah to. Ora masalah tapi aku WC khusus wanita. Apa wis kok milih? Milih to? Wis Apa? dadine WC. WC kok milih WC wanita iki maksudmu piye? Yo, Lah pamane kok sing apa ning jeding utawa ning gone pom bensin iki Mbak Wida iki terus piye we? bayangno to. Mbak Wida kok ngajak ado-ado terus golek pom. Wis kowe belet ya. Iya. Oh, langsung buka ngeken perok ya. Aku WC. Kowe WC. Kowe terus piye? Aku krek tingu. Wah. Aku meneng ae wong aku WC. Iya. Ya meneng ae ya. Meneng ae. WC khusus Wanita. Mbak Wida mesti kowe seneng ya. Iya, nomor- Pamane kok Mbak iki sing anu mlebu pom. Wah, melebu timik. Mending krungu kaya mau. Piye? Yes. Yes. Kowe WC ya. Pamane kok Mbak iki sing mlebu pom. Sing mlebu pom mbak niki. Iya. Walah ya bener-bener seneng to. Ning aku ra iso piye-piye. Lah nyapa? Lah aku WC ya. Oh lah iya Aku ya. panggah meneng ya. Ya pamane nek sing mlebu wanitane ibu-ibu. Iya. Misale buke niki. WC-ne tutup. Lho, Wis tutup. Oh, kok iso tutup? wis dalu. 24 jam. Lho, pas ya. Elek. Iki ora enek WC Oh kok. iya, kok Banyune 24 jam. sat, banyune sat. Ora enek WC banyune sat. Kowe kok ngeyel karo WC to. Buke iki lho kebelet kudu ning WC. Lho kersane pokok kok. Lah kok kersane? Oh golek liyane. Wong WC kok nulak apa enek to, Mas? Tahu lho. Iya. Bojoku kan moh to. Ha. Lunga nang ndi lho kok terus nang toilet pom niki Iya. pom. Bojomu gak Umum. gak gelem isin karepe. Lah terus ning ndi nek Berisi, ya wis pokoke ndi sing sepi terus mandek Mas ngono. Ha. Lah nek omah bangunan urung dadi. Bangunan anyar. Langsung duwoprok lho. Ha. Lho kok opo gak aku ngono? Lah terus? Ya kok nguyu iseng ya. Pas seng iki ya. Ngono kuwi gaweno selang to. Serang piye wujud waras. Emang loro. Sarabantara. Sobantara Mas Desa Sobantara. Sobantara. Beliaunya kepala desa Bapak Nggih. Widodo. Pak Widodo. Asma Kinaryo Jopo Mas. Nggih. Kados
kados kula nyuwun sewu. Pripun? Mas dodok niku kan nggih enten sejarahe biyen. Lho nggih to. Kenging napa kok kula dijenakne dodok minangka biyen enten sejarahe Mas. Sejarahnya napa niku kok penasaran Rumiyin kula. pas keloro-lorone nika bapak Nggih. kula niku ajeng merdamel teng Kalimantan. Nggih nggih. Lah nggih terus niku nyuwun dongane wong wedok, terus lair procot duwe anak kula. Akhirnya dijenakno dodok tegese dongane wong wedok. Oh iya. Komet niki nggih enten tegese. Wardine napa yen Mas Komet? Riyen sejarah komet nika bapake riyen nika tesih loro-loro bakulan mbako. Nggih. Ibuke bakulan lemet. Lair brojot dijenakno komet. Oh, mbako kalian lemet. Nggih. Niki ndek anak jenenge komet niku Nggih. sejarah enten piyambak-piyambak nggih Mas. Nggih, niku tangga kula niku enten bapake Nggih, pripun? niku bakul apel, ibuke bakul oli. Di anak lanang. Apa piye kowe? Tapi piye to? Lah kowe cek bapake bakul Jadi sejarah nama. Iya iya. Bapaknya bakul apa? Aku mau komet. Ya. Iya. Bapaknya apa to? Bapakmu biyen iki kowe pas lahirmu aku jagong, bapakmu bakul mbako, Bako. ibumu bakul lemet. Lemet. Duwe anak komet. Komet. Lah nek tanggamu piye? Tanggaku ki bapaknya bakul apel. Hah? Ibuke bakul oli. Terus duwe anak procot? Teguh jenenge. Lho, kok padha? Sik to. Padha karo sapa to, Pak? Sik to mau Kok kan. mboten nyambung Ya Mas? iya, mau jenengan komet. Komet. Nggih to, bapake Bakul sedia mbako. bako, ibuke lemet. Bakul lemet. Ya, nggih, Sampeyan komet. dodok. Ya. Dodok, anu bapakku njaluk dongane wong wedok. Ya. Disingkat dadi dodok. Ya Ya, mau. Sing bapak iki bakul apel. Apel, ibuke bakul oli. oli. Duwe Nah. anak procot. Jenenge Teguh. Ngono. Kok Teguh to Purwokantine kok ora kecekel to, Mas? Lah kuwi anake sapa? Iki lho wis bayangno Teguh. Ngene Kok ngono anake kalau dhewe kok kowe bingung ora melu ngopeni kok. Ora bingung piye kok iso. Teguh HP Agus yo karek kono to kok. Ngopeni ora melu kok. Awake dhewe ketemu Mas Buntas iki ping pira? Ping pindho iki to. Oh, Ya. bolak-balik. Kowe duwe trik ora kira-kira ben dalangane Mas Buntas ki iso. Lah. Waris Iso lari. Nah, Ya. ya. Berarti ki padha karo sampean ngenyek sampean ning sampean gak krasa. Ya ra? Ya ya Kita ya. masih Ya banyak ya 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 ya. Oh, iya, iya. Ya kita Kowe gak duwe Ya. trik piye carane Ya. Mas Buntas ki waris. Ya. Berarti kowe padha karo ngomong Mas Buntas. Ora laris ya. Ya. Ya ora bener aku ya bener bener ya. Itu bener ya Mas sampean ki. Iya, bener Aja iki mau. salah penampa. Ya. Mas Piye? Buntas saiki laris, Ha. piye carane ben tambah luwaris? Ngono lho. Carane ben tambah laris. Ya. Ya, carane gampang, Mas. Piye? Ya urang-urang wong ki pertama mesti finansial utawa harga. Ya. Ya. Nek kancane umume 20, 30, medun lah. Sithik ngono. Dadi ben payu pamane dike 12,5. Nah, wis jalan kuwi wis nggawa panggung dhewe, Son dhewe ya ta ya. Ya terus dagelane barang. dagelane ra usah. Eh. Malah melok rekoso. 12,5 nek ngendung kanca samene mbane lho piye? Oh, kowe ora Nek aku ora kuwi, Mas. piye carane? Dari nama dulu. Ya, Nggih, pripun? Mas, nggih. Tapi Nek nama Buntas ki jane kurang tenar, Mas. ngopo kok terang tenar? Ki dalang Buntas kok kurang sip. Buntas ki asline artine resik. Buntas cepet entek. Nggih. Leh mawon leh. Lah, ganti apa, Met? Ana penyu. Elek men kok lucu. Saniki sing nganggo Hewan nama hewan itu lari cepat. Percil. percil Kodok. banter Banter. kodok komen dodok Banter. Iya. jenengan ki penyu. Iya ya monggo nek mboten ora apa-apa. Menika wayangipun nggih menika ki dalang ki penyu. Paling tidak orang penasaran nanggap dalang penyu iki. Iya, Mas. Iya, tenan iki. Penyu asmara. Apik. Kosok penyu asmara. Yang penting bener oh ya. Iki paling ka awake dhewe rene iki ya paring panglipur nggih Mas. Panglipur. Nggih, nggih. Heeh, paling ka ya nyanyi nembang. Wah, iya no. Urusanku lah. Isa ya. Tenan apa ora urusanku iku tenan apa ora? Niki saestu kula buka teng mriki Mas. Niki Niki lho. Bontoro mriki. Sing sini. Komet niki suarane apik, Pak. Nggih. Nanti derek lomba beliaunya juara 1. Tenane. Lho nggih campur sari teng daerah Bojonegoro. Nggih. Cak Komet juara 1. Dari 10 peserta beliaunya juara 1. Sing songo bisu kok, Mas. Ya bener ya ngono kuwi. Ya men ya. Gak. Ngono kok Nesu lah iya kok. Nyanyi musuhe wong bisu ya menang. Mula dibuktekno, Mas. Nah. Suarane Pak Komet iki kaya apa? Aku njaluk apa?
misalnya nyanyi lagu temanya tentang percintaan. Percintaan sak belang gentak wakeh Lagune piye? misalnya Roma Irama. Ya. Hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Hai begitulah kata para pujangga. Aduhai begitulah kata para pujangga. Hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Hai begitulah kata para pujangga. Aduhai begitulah kata. Ben hujan jadi cangkeme. Nyapa wong nek kendang kok bingung lho. Mas kancane brabak, Mas. Oh, nek kendang kok triple tok. Tapi tenan nggih Mas, suarane becek apik to. Takokku masalah percintaan. Tentang percintaan loh Mas. Enek lagu lah misalnya lagu temanya tentang pembangunan. Lah, Pembangunan. Anu ya enek Piye? dangdut ya. iya, lagu coba pembangunan piye? 1001 macam cara membangun balai desa mau dibangun joglo atau biasa Asik. terserah Pak Lurahnya. Iya, Kok iya. iso? Aku padahal ngawur lho. Tapi yo penak loh Mas Penak suarane. karek ngrungokne ya. Ya ora perkara ngrungokne tapi penak tenan lho kuwi kok iso. Misale lagu sing temane tentang pitutur, Nasihat. nasihat, enek ora? Akeh. Piye lagune? Roma Irama ya enek. Nasihat lho ya. Yudi. Judi kok Yudi piye to? Iya. jadi sopo? Kok iso? Ya, Ngawur neh cah iki ngawur neh. Judi Teh. menjanjikan kemenangan. Asik. Wong tegese ora oleh judi karena pekat penyakit masyarakat. Ngono. Iya betul. Oh, tentang nasihat ya akeh. Kuwi tentang nasihat. Ya wis yo. Dhisik to. Paling nek lagu niki siji iki mesti ra Mesti iso betul Mas. betul sih. Ha, Lagu mesti ra sing iso kuwi. temane tentang tema banci, geblak Nah, kowe. modar. Ayo. Malah gampang to to. Apa iso lagu tema banci? Dene sakna nyarli. Apa nyiptakno lagu tema banci? Enek. Lagune piye? Dawa-dawa ganduli, Ya ampun. dawa-dawa ngribeti, nyantol-nyantol wek. Apa kok nyantol-nyantol weku? Dengar itu. Ora saku Aja digoleki Mas Kirana aku. Iki jenenge kok. iki tanpa nada. Ayo nembang iki nimbali iki Ya, cinden-cindene. pundi setunggal pokok setunggal. Nggih. Loh, niki di samping sebagai penyanyi Mas, riyen niku Wis tawa Geriane nopo niku? Mantapake. riyen saestu niki. Iya, yang pripun. Riyen komete sadurunge dagel sadurunge nyanyi. Nggih. Niku biyen mantan MC dangdut. MC? Wah. MC dangdut caget niki. Mosok ngeten iki rupa ngeten iki. Ngeten iki. gak enak. Rupane ngeten iki. Kadang potongane kados cidok jeding niki. Ora yakin dong. Buktekno Met. Ya. Buktekno nek kowe iki biyen bekas MC dangdut. Engko nek MC-mu apik karo Pak Kades ditambahi 750. Lah, Opo yo petanggapan kowe iki nyaur utang kok. Iki lunas. Kok iso nyaur utang iki piye to? Lah wis dibayari lunas ditransfer. Di apa? Lah wis suwe to. Duh, lah aku terus piye? Urusanmu to. Lha iki kadung dadi keramik ya. Ya kuwi aja ngono, Mas. Wis tak engko tak piuri. Pira? 250 250 iki piye? menyesuaikan perjalanan ya ora. Tambahin gue tuku bensin teh. Ayo. Yo, kembali kita hadirkan salah satu divanya Jawa Timur Indonesia. Yang satu ini spesial untuk Sobon Toroco. Supaya malam hari ini Sobon Toro benar-benar bergoyang. Sobon Toro benar-benar berdendang. Tak panggilin ada satu divanya Indonesia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki karo aku MC. Ganggu. Aku ora ganggu Mas, tapi MC-mu ki ana sing kleru Mas. MC ki guyu apik, ning guyumu ki kedawan. Oh, kedawan ta? Kedawan guyu sithik wae, guyu malah cengengesan. iya. Kaya wong edan. Saiki ya. Sithik wae guyune. Yo, Bapak Ibu semua yang sudah hadir, tak panggilin salah satu divanya Jawa Timur Indonesia. Ada siapa dia? Supaya Sobon Toro benar-benar bergoyang.
Ababmu kok lari hangon. Aku ya bar mangan sisamu ki mau lho. Oh, pada mangan ulone berarti. Cari kon sithik ya. Diomongi kok angel ki jane kuping ngemi krungu ora to. Lah jare mau sithik wae. Maksude ya aja kesithikan ngono, Mas. Lah terus? Aja dawa-dawa, aja sithik-sithik. Terus? Sedengan. Lah lambene kaya cintrung. Iya. Cintung ya mbok demek. Padune kudu nyipok to kowe. Baik saudaraku semuanya, Lah dalah. Iya. saya panggilkan yang satu ini tentunya, Ya, ya. supaya Sobontoro benar-benar bergoyang, Ya, ya. supaya Sobontoro benar-benar berdendang. Ya. Ada siapa dia? Aduh, kowe tau guyon ngene katut. Ampas e. Aku gregeten kok so. Siaro kowe dhewe. Ya ngene. Ora tau enek benere. Kowe nyanyi apa artise sindene? Ya artisis anu ki lho, sinden-sinden ki lho. Bapak-bapak ibu-ibu ki mau wis channel request. Apa? Buke ngguri syuting ki lho. Piye? Aku mau diganduli. Heeh. Kowe gak tau? Gak. Kasihan. Lah nyapa? Aku diganduli. Lah nyapa dulu Mas? Mas apa nanti sih aku request lagu. Iya iya iya. Tenang ya asli. Masa iya kenese itu ya. Kalau Wartini lho, Wartini. Wartini sapa kene rene Wartini kok so Wartini. Jaluk lagu apa? Rindunya hatiku Gitu. pada ilaku kok Cangkeme kram. ilate sing kram ya. Jack 12. Bapak-bapak, ibu-ibu semuanya. Ya. Wena. Selamat malam semuanya. Selamat menikmati dah yang ada. Di Eko kok ndi ki Eko piye ta kowe iki kocrok mentang. yo lali ya. Eko ki gurine kok malah takon ndi? Ya batinku yo padang renek apa. Selamat menikmati dah yang ada. Dah. Ada buah-buahan. Enak apa nih dah? Buah-buahan. Enggak. Biasanya Ego nih. Ada di sana ada buah semangka. Ada buah belimbing. Belimbing. Untuk kok garing ya. Kaken blimbing. Dan juga di situ ada buah jeruk. Jeruk. Eko ning guri ngarep to Mas. Lah iku syariah, Mas. Iya. Halal lah ya. Eko syariah koyo banget to Lah Mas. nek cilik-cilik awake dhewe yang menjaga kesopanan. Oh iya. Hati-hati yang ada di sana. Nah. Jangan lihat terlalu atas. Tas. Awas nanti Anda bisa kecantol. Suwek katokmu. Kecantol. Suwek. Apa ya Mas Wi? Eko syariah, Mas. Hati-hati yang lihat di bawah situ. Situ tuh. Kailo. Tuh. Jangan lihat terlalu bawah. Wah. Awas nanti kalau ada ulo-luo. Telusur. Ulo-luo. Kata-katamu kok medeni. Horor kabeh mbok sing Horor. sopan. Sopan piye to Mas? Ki kurang sopan piye? Sing apik sing alus. Berarti sing halus. Iya. Mari kita sambut. Lah. Lho Pak Kades, lho Pak, ngomong jorok Pak. Kakak Pak Widodo menangan, Kak. Wedi karo Pak Widodo. Siapa sing wedi? Dadi Pak Widodo menangan. Aku sungkan tok. Ora padune kok so. Oke. Jack, baik hadirin semuanya berbahagia. Tak panggilin cantiknya Indonesia, Cok. Takut Pak Ese. Niki ingkang kepareng jumeneng sinten Mas? Ah monggo nih saken Mardika nih. Mbak Wida nggih. Nggih, oke siap. Bebas. Ini dia presiden yang satu ini, presiden yang sangat istimewa, presiden yang kelahiran dari asli dari kota Nganjuk, kota Angincau. Nganjuk ya? Mbok nganjuk ya? Iya cak nganjuk kuwi. Nganjuk ya Mas? Iya cak nganjuk iya. Ini dia. Artis yang satu ini. Rejoso ya. Iya. Rada ngidul sithik. Iya betul. Artis yang satu ini Tahu bedok awake dhewe cuma lali weh. Ya aku dhewe lali kok. Lali. Yang mempunyai Aku para lagi munggah mesti. Mas, labu buah ya aku dikatakan. Gobloke. Apa ya? Labu bui boneka iblis. Kadung seneng aku. Wong dinya iblis kok seneng kowe iki. Lah, Oh, iya. alah koso. Artis yang sangat Alhamdulillah, istimewa. Ki seket. ngomong ae kapan aku nyano tak cwipok korengen lho kowe. Ora usah nangis. Nangis. Aku pengen idul nih ya. Ngidone kaya nangis ya apa enek to.
Ini dia, ada siapa lagi kalau bukan si cantik? Wih, kembili. Ojo kak. Penekanan berketok wah. Ojo ditekan kadang-kadang mencoto kok. Wih udun. Ini dia si cantik. Wida Bahtiar, I love you. Nanti cacak ya. Nah, mana lepas ya? Oi. Yuk, luar biasa. Selamat malam Mbak Wida, apa kabarnya sih? Oh, dipangan pedet. Dipangan pedet. Wow, sisanya pedet. Mbak Wida tadi sampai sini jam berapa sih? Tadi habis maghrib. Habis maghrib. Iya. Ya Allah, makin cantik Mbak Wida, apa kabar? Kok Apa? pedet lagi. Mbak Wida malam hari Iya, ini iya, tuh iya, iya. luar Gimana? biasa hebat juga istimewa. Oh, Ada Mbak Wida dan juga ada Wingko, ini kan luar biasa tuh ya Mbak ya. Twinkle. Mbak Wida, selamat mamel. Sampai tadi sama siapa? Bawa sopir apa enggak? Iya. Bawa sopir sendiri? Iya. Tapi kan enggak bingung daerah sini kan? Iya. Kamu kan tahu dong dari sini Iya. kan jauh loh. Tadi perjalanan tuh Berapa jam? 4 jam. Iya. Tadi nyasar enggak tadi? Tadi apa itu ada itu apa Mana? kayak karnaval gitu Oh, loh ya. oh, iya, kan Agustusan. Agustusan Iya. biasa. Tadi itu kan ada itu loh. Kegiatan. Di endek. Oh, diberhentikan, Iya. di stop. Iya. Oh, tadi Tentang gak telepon tamu saya, tak jemput. Iya, tadi mau telepon kamu. Ya, kamu nggak bilang sih. Tapi kan lupa kemarin. Kenapa? WA-mu nggak kumasukkan WA-ku. Ada. Aduh, Apa ki? WA nomor WA. Terus? Nah, gue gak tak masuk aneh aku. Ikan main geragas saya kasih tahu. Aku ini sing nganggur tuh. Lah kono lo jangan ngomong dhewe kalau Mbak Wida. Apa kabar? Ya ampun. Hebatnya apa? Sehat ya Mbak Baik Wida. ya. Kangen deh. Ya ampun. Dah, dalam. Rene wae. Oke. Wah, Ora ojo nemen-nemen kejelungup aku. ora sida pliket kok iki. Apa kabar? Mbak. Iya, apa kabar? Tadi kamu bawain aku oleh-oleh apa? Tadi tak bawain itu khas itu Bojonegoro ledre. Apa itu? Ledre itu makanan kayak gapit itu loh. Gapit? Iya enak itu. Kalau Dok. Hah? Rasa kakek ngomong gue. Rene. Aku kok salah toh di mata. Halo Wida. Halo. Selamat malam. Iya lah, Bubu. Kan aku ngene-ngene to Kowe kaya gue. kowe ngene-ngene malah kayak wedhus sampai perlu. Baik ya. Baik. Bagaimana kalau kita Iya. main apa gitu? Ya. Apa? Mek opo? Sing secono lho mbek kawedok kok mek apa piye to kuwi? Sing tak takokno apa nih? Ya sing mesra ngono lho. Mbak Wida gimana kabarnya hari ini? Kamu makin cantik deh. Ah, kesuwen ora meteng-meteng no. Oh, cakem we. Lambemu kok terus meteng lho kok. Warana. Rasane koyo Ngene lho. sapi wae metengan. Wida, Triple Mas. coba pegang tangan aku. Iya. Kamu tahu nggak malam hari ini tuh malam yang istimewa. Oh ya? Bisa bertemu kamu. Saya mengibaratkan kamu itu sebagai bulan Oh, so sweet. dan aku sebagai bintangnya. Oh ya. Kita akan bersatu bersama selama-lamanya. Terus disamber bledek der. Ongko. Tapi ning dhuwur arek. Sampean ki nyapot loh, jane sampean ki nyapot. Sayangku Wida. Mangan iya. Biarkan anjing menggonggong, Heeh. papilah berlalu. Iya. Kalau engkau aku ibaratkan, engkau ibarat bunga mawar yang mekar-mekarnya. Iya. Aku sebagai kumbangnya Dewida. Oh, sebentar lagi ambruk kembangnya. Nyapa? Lagi dadi apa? Kembang. Weh, Kumbang. ayo kumbange mencelak ning kene apa ora ya bencuk. Wong kumbange sakmono gedene.
Wida sayang, Iya, apa? kalau engkau aku ibaratkan seperti sepatu, Hah? aku kaos kakinya. Oh. Mambu gasmu. Wida, Dalam. ibarat engkau mobil, engkau adalah mobil ambulan. Kok bisa? Engkau ambulan, aku supirnya. Kayak mayite, Wida. Itu mayitnya kita bawa. Kowe dadi apa? Aku sopir. Aku Kowe dadi mayite. tak wedeni wis nabrak wis bongko sisan. Kancane diberatno mayit iki Aku ora tau bener nyapa to, Mas. langsung nyanyi. Oke, satu lagu buat kamu sayang. Apa? Ya, Ikuti Mas, oke. nggih. Oke. Aminor Mas, jreng. Wah kaya Hari kamu no. Piye to sayang? Kok bagus kok suaranya? sepurane sayang aku kemarin Terus Kamu habis kecapean toh? iya kecapean itu kecapean apa ya kegoblokan. Aku semira krungu swara kabeh. Ndang, aku pengen krungu swara fales. ngopo awak dhewe pian kepandho yen akhire ati iki sing dirembuk kabeh kuwi ora sing tak jaluk jare wong tuamu wetone ora gathuk Gathuk asale saka telo. Potong antuk iku tambane. Hop. Kok malah ngono to Mas? Bocah Sampeyan goblok, merusak bocah. suasana wae. Jare ngejak medle. sing ngomong medre sapa aku ngrayu Mbak Wida kok Agune piye to, Mas? jare wong tuamu wetone ora gathuk Gathuk asale saka telo. iya Potong antuk iku tambane opo? Alah wis bar. kowe rong tau diapotas kowe. Potas batiwak, Mas. kok ngrusui kat mau kowe Anjen Iya. laran aku. kowe iso kowe ngrayu kaya aku Bisa no. kene Dek Wida kamu jangan dekat-dekat sama siluman ketunggeng itu Masa ngerayu adoh. hah Ngerayu adoh. ora aja iki sing mbok rayu Lho lah kok enamen wae. tak golekno Iya. Bu Iki ibarat Lu WC sing mbok Aku tolak lho Mas. kok wis rasa murah tuh. Sama nang WC ning mbok tutup loh. Anu tak tutup. Lah iya. Dok, hah kamu jangan begitulah. lah terus wis milih sing ndi Yang senenganmu agak sepantaran gitu. Gitu loh. Ani. Mbak sinten Mbak Ani Aku Mbak Mani ayo kilo tak Boleh, boleh. Cantik nih. Golek kene lho. cantik mening jos Ah, gandos iya. kowe nek kata golek nang kene apa golek ndi we Kene kamu. endi sing mbok pilih ndi mbok pilih ndi? Los kene. Los. ayo tunjuk sing ndi ndang Golek sing dasteran itu aku. nyapa kok sing dasteran nyapa kok sing dasteran Isi. ayo iki ditulungi wong gandengan Ayo. Coba. mbok yo diajeng to piye mbak Pertama yo ngono to. Kok nek ning kene lho. Pantes nopo mboten. saya napa saya Sae. napa saya Sae. Kaya apa budalno jenazah. lah piye Niki pasangan niki serasi napa mboten ngono takokno. nyuwun sewu Bu pasangan niki terasi mboten Bu Terasi. kalau Bu ngomong mboten Mboten ora apa-apa. Kuwi ra kene, kono takon. nyuwun sewu ngajeng-ajeng pasangan menika pasangan serasi napa mboten Piye sire? mboten Oh alah. Terus rasine kalih sinten? Cobi ditangleti. lah mbok ora cocok kowe karo iki Ora cocok dipaksa sesuk cocok. Sing ra pantes ki duduk wedoke lho, Mbak. lah sinten Mbak Terus pundi? Ya lah bubune iku lho. Jadi takone piye? Ini bonekaku lamu. Iya. Namanya siapa? Persis.
Ani Puspita. Oke, maksudnya nama untuk anak-anak kita nanti. Oh alah telek. Sing ape rabi karo dakel jati ya sapa? Dakel jati ngeblek iki kowe. Kok pede Mohon maaf, Mbak. Jatuh. Ini jatuh. Kok dari tanah sih? Iya kan jatuh cinta. Mas. Aku jadi terkesima. Aku juga kudu. Mas aku kono. Sabar Dik. Apa iso glugui? Apa iso? Urusi lo keluargamu dhewe ngurusi aku nyapa. Wong nyanyi mulai tahun A sampai Z ya kuwi. Nanti kita nanti jalan-jalan ya ke hotel yang ada kolamnya. Hotel, kolam apa ya? Kolam ikan. Kolam bajul. Aku terus terang hotel gong tahu. Oh iya Mbak. Omah nggae gubuk cilik kok hotel lho apa lho Sini tapi kan lawangnya akeh. Loh kenapa kok banyak lawangnya itu? Omah tawon kok. Sayangku Wida. Iya sayang. Kamu gak usah iri sama keluarga situ. Iya. Aku pengen perawatan. Kamu pengen ke salon? Nanti tak beliin kamu ya. Masuk salon yang paling mahal. Iya, aku pengen perawatan skincare pakai skincare. Nanti beli skincare yang harganya 45 juta. Oh ya ampun, Alah, boleh ya. kemahalan. Skincareku harganya berapa sih? Alah, wes 20.000 cukup. 5 menit rene putih. Skincare apa iso mutihno 20.000? Paragon. Cuma betul, weruh awe. Paragon Kok aku cek. bijak Yang penting sih? putih. Sayangku Nanti Wida. detox ya. Kamu sudah detox? Iya, Ya, soalnya nanti tuh detox. apa itu biar mengeluarkan racun-racun gitu loh. Detox, manicure, apa? pedicure. Tapi ya kaya dultrap. Dilmakolin. Nah, terus pampers, hair stek. Kuwi obat apa? Apotek itu. Sayangku Wida. Iya. Kamu, waduh kalung kamu kok kecil sih? Heeh. Besok tak beliin emas buat kalung. Boleh ya? Beratnya 5 kilo. Oh, terima Ya. kasih. Kalau Kita- aku yang 10 kilo di mana sayang? Kamu taruh mana? Aku dol. Lo kok jidol? Lah kemarin buat beli sapi, kamu sudah saya belikan nanti sak sikut. Sak sikut. Mas, Beneran. mas. Apa itu? Karet ngomong. Walah. Kere lagi. Tak raine ya. Ya, Kang. Sebuah lagu buat kamu. Iya. Mas kuncinya Mas. Sak pawai. Mana kunci sak pawai? Anu C Mas C. Kunci Inggris banyak sama. Mana kakimu? Tanganmu, kakimu. Oh iya. Ini kaki. Iya tangannya. Andai kau tahu. Iya, Ci. Aku mencintaimu di dalam hatiku telah terukir indah namamu. Aduh enaknya. Aku takutkan kehilanganmu. Redok krungu suaraku ya. Pucet we, delok Tadi itu lagu apa? Itu lagu solawatan. Iya, penyakit piye kok iso. Tapi tenan lek disotingno pantes ibu-ibu nyawang. Sing wedok ketok manis, sing lanang kencing manis. Pas. Masa gak susu? Ora. Nek nyanyi aku kalah Mas Buntas. Nggih, ribut. Tapi lek siji iki lek Lah. sampe kowe iso. Apa itu? Oke, aku ngalah. Tunjukkan Sama-sama. kebolehanmu Mas. Sayang, Iya sayang. kamu jangan melihat dari suaraku, tapi lihatlah kekuatanku. Oh gagahnya. Aku adalah laki-laki perkasa. Perkasa tapi cilik. Ambil mulai. Lagu besar gini kok. Kemarin sudah menciptakan lagu. Iya, Pak. Dirilis. Iya. Netes banyu neng mangkok pelawak lemu jenenge tetes. Iya, asik. Banyu nggo ngombe pitik bocah lemu cilik. Apa nih mas? Ngecewa. Iya, kok disensor ngono, kok disensor Apa ngono. sing cilik? Masa sampean gak dunung ah? Kok tak buah? Banyu nggo ngombe pitik bocah lemu cilik. Speaker TV. Aku roh manuk
cilik. Wah, bocah iki aku gak melo. Aku gak melo. Manuk apa? Manuk sing diopeni kula perkutut sing di kerangkengan. Perkututku cilik. Kurang ngomong-ngomong manuk kuwi ya. Lebet. Ora. Empret manuk umpret cilik. Murid apa wong ki mau pelawak dodo bocah lemu. Tapi cilik ora. Yo cilik. Ora kok so. Nyanyi to? Kowe lo balik kono kok so. Oh iya. Kon pas ngene lho, nek jenenge wong rayu lho sewu ya Mas. Nek lagu swara kula kalah-kalah komen. Tapi nek kekuatan kula tetep menang. Betul. Tunjukkan Mas, Dewe, tunjukkan. saya tunjukkan. Iya. Pegang tangan aku. Cek. Yuk. Sini. Yuk putar set. Yuk pegang. Nih kudaku pegang. Nek. Jangan tenang. Kuat nih. Terus. Hei. Bocah kotruk bisa mbok sentri. Lumayan. Iso kowe. Iso kowe. Iso. Kuat kowe. Aku wegah. Wong dhewe ngangkat banyu asam urate kumat. Ndang tunjukane Oh, kowe wanine tenaga. Lah piye suaraku Aku tahu nirokne kowe tak turuti tak angkat ngene bojone melok. Nesu-nesu. ora izin kondo. Heh? Kondo buktekno nek kowe wong lanang kuat. Sampeyan anu emoh to to. Ora, ayo angkat nggih Bu nggih. Angkat nggih. Diangkat nggih. Oh, gendong nggih. Piye. Seta. Sampeyan kok melok mbayari. Kok nggih seneng nah aku dikaploki wong. Kira kabeh tak kata. Ngono. Ora apa-apa nggo pengalaman. Pengalaman dia benju deh. Buktekno Bu sing nyuwun kowe. Gendong nggih Bu nggih. Gendong ayo. Suara rakyat itu suara Tuhan. Ayo. Wah, lha kok Tuhan bareng. Ayo. Amit nggih. Ayo, ndang, jajali. Gendong. Alah. Sing suwe. Seta tak berusaha. Iki nak ketoke modele kaya bobote 40 ya model. Iya. Rasane kok 75 to. Ya kowe sing lemah kok asine ora kuat kowe. Sepurane mari aku kayak cilik gak tau urip soro. Dadi Iya. anake Cina dadi paling gak ya wis dolanan HP tok. Cina. Karo gimbot. Cina kok bentuke ngono, Mas? Cina apa? Cina enti. Kuwi kopek. Salah ku, Mas. Yo. Wonten ngopo ya? Sing iki lho lagune sing terkenal saat iki lho, Mbak. Apa Mas? Nimas Musti Ya. kandeng ati. Kuwi lagu anyang-anyang. Kok anyang-anyangan piye to bocah iki kok. Ayang-ayang. Res-resen. Res-resen iki. Dongaku siji tresno iki abadi. Dewa kedewa kedahane maratuwa. Bocah iki kotrok iki suwe-suwe. Ala wis terus kabeh kok. Langsung ayang-ayang ya. Ya. Lantas bersama melaras apa kae? Kusumo Carito. Kusumo Carito. Kusumo carita welas. Ayang-ayang sampun. Matur Mas Dalang. Dalem. Niki wau Pak Lurah dawuh Pripun? wonten salah satunggalé bintang tamu. Ini nggih mirsani awit wau. Nggih, Terus boten main-main iki. saking pundi Mas? Saking luar negeri. Luar negeri. Iki Saking- ditendani niki wau. Nggih. Mungkin diatur mriki. Ha nggih, monggo. Nggih. Nah, mboten klentu niki saking Jepang, anu Mas. Jepang apa? Jepang. Wah, kanca berarti. Nagasaki. Nggih. Mbok menawi wonten serat napa Niki wonten pamunten saking Pak Daman. Pak Kirim gending kagem Bos Heri sambel kemangi. Sambel Praulaya. kemangi, oh, kagem Pak Nggih, Heri. niki Pak Heri, saking matur Pak nuwun. Widodo nggih sami Pak Daman. Nggih. Kagem Pak Kadis Widodo podang kuning gubuk asmoro. Podang kuning gubuk asmoro. Nggih. Nggih. nggih nggih. Diaturi mawon Pak niki sesarengan kali Pak Kadisipun. Nggih. Asli enggak ingkang saking Saking Pak Jepang, saking Jepang. Pak Widodo Oh niki. Sing pundi? Ini. yang Sini. Wah, Lah sini. wis tak rasane kok meneng Iya. ae tibae ra Jawa. Ayo. Luran Jawa pancen Sini. Jepang Jawa. Lah iya. Tiba ora wong Jawa tenan niki. Miss
I'm sorry. Alah Kamu Jepang, here. Jepang. Arigato gozaimasen. Mas. Please do the lunju-lunju rini ya. Iya. Oh, alah. Ini Melakuin bener dari lucu-lucu. Jepang ini. Sini Pak. Lagi Ya. mohon maaf ke kesini nggih anu Mbak ya. Temen nih ini. Mas. Ya, ini teman Ki sampean Jepang. saya. Ndak, ini yang Wah, Yang Jepang. Jawa. Layaman kok ireng aku. Kowe iki piye teto kok Ki lho ditakoki mbake. yang ini penti translate iki nggo. Suarane piye Jepang piye? こんばんは。 Ya. Sampean Jepang aja saya sudah paham bahasa Jepang kok. Jepang, Gampang. los. Los, biasa. Coba bahasa Jepang biasa. お、皆さんこんにちは。 Konnichiwa. お、ゆかりです。よろしくお願いします。 Ike. Apa iku kok kowe ngomong ucak iki? Aku tahu delok. Iya ta. Iki bocah iki wis jan wis. Aku pikiranku rono. Sembah apal mau kuwi tok iki. Aku dalange Bayu ki padha. Ya senengane ndelok kuwi. Download kok apa? Parah kowe iki kok Anu bagaimana anu Mas nyuntuk ditransfer gitu? Iya. Bagaimana? translate kok transfer. Ya. Lah nggih, kan perpindahan to. Kesan. Soronono ngene lho Mas, ngerti piye to ndelok kaya ngene iki piye? Lah kesane. Bagaimana pesan Yukari melihat Ada ngenek-ngenekan lho piye? あー、すごい。 Apa ya? Kok sukoe iki jane Sarawak. Jepang ngaget-geti wong. Moro-moro waduh Joko. Utang Jepang jenuh. Namanya siapa? Ah, nama saya Yukari. Yukari, apane Yuki itu? Yukari. Ya. Yukari. Asli dari mana? Asli? Aslinya dari mana? Tempat tinggalnya mana? Omah Mundi, rumahnya mana? Rumah. Ya, rumah. Oh, rumahnya Kyoto. Oh alah, ya. Kyoto Ajinomoto Ajinomoto. Masako. Lampine. Iya. Kyoto. Maaf kenal itu Nakata, tahu Nakata? Nakata. Nakata. Tidak tahu. Nakata yang Ini kata kok. Salam untuk Nisida ya. Jadi Nisida ki sapa? Tukang poli kuwi. tukang poli sak klub yen. Lah, ora nek tukang poli ndike kene renek. Aku mau dhuwur, Mas. Mbak sapa Mas jenenge? Sapa? Yukariono. Mbak Yuki ya, Yukari. Iya. You can singing. Indonesia, Bisa nyanyi. bahasa Inggris deh. Bisa Menyanyi, bisa nyanyi. Bisa ya? Bisa. Ya. Minta nadanya silakan. Minta itu ada Kunci. organ. Ya. Organ tubuh. Organ. Sekedar Mas Komet. Nyanyi. Musik. Mas Komet. Niki ngaturi Pak Inggi sepindah monggo. Oh, Pak Inggi Jumeneng, bisa nggih, bahasa nggih. Jepang ya? Ya, bisa niki pun kulino. Pak Inggi 2 tahun di Nggih, Jepang. monggo Pak Inggi mriki yo. Masa Pak Inggi? Tutup. Monggo, jumeneng Monggo, mriki Pak. Pak Inggi. Nah. Niku kadosi kok pemuda kula Pak Herman, Bapak Camat Jatirogo, sembahun sanget berkahi pramu. Mas Buntas. Dalem. Sobontoro hebat. Ya, betul. Ternyata ada pertukaran budaya. Jadi orang asing dari Jepang pengen ngerti budayane Jawa kene kaya apa. Ini ya dalam rangka penelitian Mas. Pak. Oh, Ini. penelitian. Betul. Luar biasa. Ya, Makasih Mbak ini Kari. Teman dari Terima kasih. komunitas seni. Arigato. Oh ya, arigato. Arigato, Terima terima kasih. kasih. Ya. Arigato. Wis di bojo, Bro. Sudah punya Oh. Iya. Merit. Anu. Maksudnya wis tau dikali-ali woro ngono lho. Ah, yes. Sudah nikah. Nikah. You Alah, ya apa namanya? Yuyu kok ngene iki opo kok? Wah, angel golek tak kene yo. Iki kehormatan dari Iya, Jepang iya. loh Mas. Betul. Nggih, monggo Pak Kades paring dawuh monggo.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Muhammad sallallahu alaihi Pun ngantun apa dereng? dereng tasih semangat Pak. Semangat nggih. nggih Sing ngarep iku kok gak ono suarane semangat nggih. nggih Alhamdulillah. Kula matur suwun sanget dalu punika. Alhamdulillah acara wayangan yang sangat antusias ini kami ucapkan banyak terima kasih, dan yang terhormat Bapak Camat Jatirogo Pak Irman kersa rawuh wonten Desa Sobontoro, matur suwun sanget, dan saya ucapkan banyak terima kasih kepada semua panitia RT RW dan konco perangkat, dan tidak lupa para donatur yang sudah memberi sumbangan kepada panitia yang bisa mengadakan acara seperti malam hari ini. Alhamdulillah, mudah-mudahan ini bisa berjalan dengan baik. Saya terima kasih sekali pada semua masyarakat Desa Sobontoro. Saya tidak bisa banyak berkata, hanya itu yang bisa saya sampaikan. Mudah-mudahan panjenengan semua diberi rezeki yang lancar, Amin. diberi kesehatan yang selalu sehat, Amin. mudah-mudahan yang sakit supaya dapat cepat sembuh Amin. oleh Tobo. Amin amin wa amin. Saya juga terima kasih Terima kasih. dari Yukari. I am happy. Pak Lurah bahasa Inggris. Pak Lurah isone ya happy cok. You kangkang. you like me Please bahasa Inggris. Oh, Yes. sedikit. Sedikit. Little Bahasa Indonesia. Sedikit. sedikit. Ngertos artosipun. Ngertos. tahu artinya Apa? Oke. What's your name? What's your name? Nama saya Yukari. Asmane sinten? Eh? Asmane sinten? Asmani sih. Sama. Artinya sama Mbak Bode. Nggih. Oh, Yukari. Ya, Yukari. Jadi bahasa Jawa dan bahasa Indonesia itu beda. Beda. Ya, ya, Ya. ya. Oke. Oke. Pak Lurah, Terima kasih. Yukari niki mau menyanyi Pak Lurah. Oke, Nggih. terima kasih. Nggih, terima Auno. kasih. Niki lho Pak. Mboten yang sakit kula sampaikan Pak Dalang Nggih, sembah nuwun. terima kasih. Turun. Kula tak medun mawon nggih. Ngoten nggih. Nggih mboten napa-napa. Bebas Matur suwun Pak. sangat. Terima kasih. Terima kasih. Kamsia. Arigato, arigato, arigato. arigato Auno. Iki wis pas. Saya ucapkan terima kasih sekali pada masyarakat Desa Sobontoro. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun Pak. Ki wis pas Mas Komet. Nggih. Ya ta enten Pak Lurah, enten pelawake, Nggih. enten Mbak Yukari. Yukari. Iki sapa ta iki? Anu temennya Mbak Yukari. Sapa? Yatno. ini teman seniman Ya, mas ya, ya. Teman teman seniman. saya Atau seniman. iya, iya. Oh, teman jenengan. Nggih, ini. Atau di sini sekolah Mbak Yukari. Tidak. Di sini sekolah kuliah kuliah Bermain? kuliah bermain Oh. playing football playing Enggak. swimming playing Iya. No, kontino. nano jajal Mbak anu ajari lagu Jepang sedikit aja. Iya. Ini ajari ini tirukan Komet tirukan Nyanyi. Jepang kan. ya jajal Ya. mau Auno aine namidana kodoni namiyo ameratu yang baju merah jangan sampai Allah. tepuk tangan Karena dia happy senang. Itu Jepang bagian desa. Jepang kulonan Mas. bisa Mbak Yukari bisa Oh ini lagunya Via Valen. oh Via Valen Ya bisa versi Jepang. coba nyanyi Coba. sedikit Iya, iya. sedikit coba Iya. Sedikit. 1 2 3 Three. 4 ayo Nyanyi Jepang. Yang oh ya. Hora. Oh, anu.
Ki. Lah, sing. Yuk, Terus. Yukari, yuk. Oh iya, judulnya Aki. Apa kowe ngerti? Oh iya, kaya kuwi ya. Kuwi ya. Ya kok padha ya. Ini terima kasih tepuk tangan. Ini Jepang lahirnya neng Pantura. Iya. Keduan. Ini piapalan, Mas. Ya Pak, tidak masalah. Nanti kita kasih yang itu ya. Nah, Karena Anda sudah menyanyi urung kok salaman Iya. gue. bukan. Karena Yukari sudah bisa menyanyi, maka Yukari dapat hadiah uang. Mau? Uang dari Cak Komet 500.000. Silakan Cak Komet. Kasih 500.000 Cak Komet. duit apa ta yu? Ini rene yo golek duit saja. Yuk, aku pantun loh nyelok Yu. Iya. Jadi namanya kan Yukari. Enggak apa-apa kan. Yukari, nama saya Komet. Ya, Komet. Panggil saja sayang gitu ya. Iya. Panggilannya apa tadi? Panggilannya apa? Sayang. Sayang. Iya. Alah dasar. Tak kerawu ae kok Nyanyi ya? melelet ya cae. Yukari nanti kamu di sini sampai selesainya wayang ya. Langsung puk. Minta lagu apa Bu? Mumpung ada yang dari Jepang. Jadi ini Bu, noleh Jawa. Halo, sinten yang angkatan Jemeneng sih? Oh ini Mbak Wida Mele. Kali nggih Mas nggih. sama Dinda sama 3 gak apa-apa iki muridku iki sisan. Oh iya, 3. Ya. Oh iya. Yukari, Kita Yuk. nyanyi sama-sama nanti. aku sing nyeluk Yu. Itu yang iya. Kok sampean rono terus ini apa? Sabar to, halus. Ayo, Pokoknya Dinda ngetun sih, sithik apa? nek Jepang. Yukari, Arigato. ini namanya wayang. Apa? Wayang. Wayang. W A W Y A Y A M. Ayo coba. W A W. Gini. Kalau ngajak Ngomong lu aku pada Jepang. Mbak Yuriko, Yukari. Yuriko ae. Yukari kok Yuriko. Yukari, Yutin, Yuna. Ini kita nyanyi sama-sama. Dan Yuwina. Lagunya opo sing kira-kira Jepang ben bingung ya. Yukari kita joget. Ya. Dancing. Beso. Ya. Bahasa Jepangnya beso. Beso. Sul. Duh. Jagoan karo aku gini. Gini. Jadi jagoan karo aku. Nih. Dek kemringet tak cedak sini. Apa lagu? Ini karo itu. Apa ini? Jadi? Oke. Maksudnya oh iya di. Berat badan berapa Yukari? Ini tak. Berat badan. Cak joget dugo. Engko cak joget. Berat badan kamu berapa? Bobotem piro? Berat badan. Iya, nah. Ya, sebentar. Oh iya, sebentar. Malah kepingin. Nyapa itu? Anu tak takoki berat badan malah sweng. Oh iya. Senam kelek. Gina ngombe kopi mriki ketok ireng seru.
cantik, terima kasih. Terima kasih. Thank you. Miss Yukari, Sesuai dengan thank you very permintaan much. mau wonten permintaan saking Oke, Pak sip. Heri. Terima kasih. Kagem Pak Heri ya maksudnya. Sambel Nggih. kemangi. Wonten sambel kemangi Gebukas Moro. Bukas Niki Moro wonten sambel perahu layar nggih, Gebukas perahu Moro. layar nggih. Sekedap. Niki kalau wau popuden kula saking Temaji Kolomben nggih badhe nimbali kula pentas. Pripun niku? Nggih, Pak Usman ngesake dadi ati niki. Nggih. Nggih, mangkin Nggih, kantosan. wonten pamundutan kathah niki. Nggih, nggih. Langsung diaturi mawon nggih Nggih. napa menika? Bukas Moro. Gebukas Moro iki, ayo nok. Nduk Nggih. iki. Wah, Riyen pundi Bukas Moro kali sambel kemangi, Mas? lah kopi. Wah, nggih, matur nuwun, Pak. Om, Lu bayar. Iya, Cah. Om. Anu, Iki mau ngendikane iku arep nyumbang nyanyi. Sinten? Ha niku Om, arep nanti kok. Oh nika Mas Perawan Sinten, toh? Kalimantan iki. Oh nggih. Heeh, nggih mangke badhe niki. Nggih. Dipinangkani riyen pamundutane Mas nggih. Nggih, Ah, kok. nggih, monggo. Menika wonten Gubuk Asmara nggih Pak nggih. Nggih, Ah, monggo yo. klatir jumeneng ya. Enak. Niki saking SMP Negeri Tunggal Tambak Boyo niki. SMP. Nggih, tas SMP. Hebat. Namanya siapa? Alah ya mati miki. Miki kok Innalillahi. innalillahi piye saka SMP kelas 3 saka ya ngene lho, wis Iya. pinter nembang. Hebat. Nduk, iki ya Pak Guru lho, Nduk. Nggih, Pak Guru dadak nggih. Nggih. Ala rawise. Dik siapa tadi namanya? Nggih, tepangaken nami kula Aldameta Farinasari. Aldameta Farina siapa? Farina Sari. Farina Sari. Nggih. Asli dari mana? Kula. Ya. Oh, jual pokoknya. Pundi aslinya pundi? Pokoknya 15 jam dari sini. Wah, luar Jawa atau dari mana? Jawa Barat. Ya, dari Tambak Boyo sendiri. Walah. Tangga desa. Lah ya iki lho jenenge kene dhewe. Kelas pira to nduk sampean? Kula kelas 3 SMP. Oh, kelas 3 SMP. Pinter sampean wis iso dadi sinden. Muga-muga Amin. dadi sinden sing terkenal kondang ya, laris tanggapane. Amin ya Allah. Matur Gila. suwun ya Mas Dodo. Iya, padha-padha. Pinter sampean. Nggih. Cek cilik nyinden seni pinter. Ora kaya anak iki. SD kelas 1 kok nyolongi kopine gurune. Astagfirullah. Sarung Mas kuwi dilatih sing apik. Yuk kari. Ayo Nduk niki dipinangkani pamurutanipun. Monggo. Ya. Oh, niki Pak. Gebukas Moro ya bapakne ra apa-apa. Nah, karo sinau no. Monggo Mas Joko Met niku medang rumiyin. Nah, Siapa tuh? Apa curiga? Aman ya? Aman. Karena tau dijebak aku. Kopi kecetok kayak banyu. Sabar. Sabar nih kadung mikul. Lelampahan kangka Nduk Cahayu, dalam saya ngajari nembang sapa Nduk kok pinter sampean? Pak Surati ta. Oh Pak Suradi. Nggih. Ala luar biasa. Ya sampean nek pengen pinter nembange, suaramu apik, iki lho guru vokal Nduk. Iya men. Nggih, pripun? Nang nggonku 3 dina dadi. Dadi sinden.
dadi cangkem yo. Kok dadi cangkem piye kok ya? Ya di sinden sing terkenal kok. Tresno tulus nadyane ku buk Ayo perakinan. yen lewat takon Nggih kasah. Dia kasah.
Nggih, kasah. Kasar. Nyanyi itu yang penting percaya diri, Nggih. atur napas yang baik, tidak usah tergesa-gesa. Nggih. Bakdo niki catatan toh. Nggih. Tarik napas. Aja ngomong catatan sik, dadi penting napas riyen. Oke. Lepas oso tarik tok iki bodene. Lah jenengan ngomongnya dikan tarik mawon, Kak. Ya umume lambekan ya ini tuh metune kok terus mbok tarik tok ora mbok lepas ya malah babras teko dindi. Ayo. Catatan sajroning ati nyata luntur saya merati aku kowe dadi karwan mergalen aku bekas Matur nuwun. Tambah pinter, tambah kendel, tambah pinter, tambah kendel. Ya, jos. Saan gubuk asmara sampun. Sampun. Nika wancinipun sambel kemango. Nggih. Kemangi, kemango. Kemangi. Ah nggih, dipinangkani mawon Nggih. niki. Kanun setunggal tembang mawon nggih Mas nggih. Nggih. Sinten ngene kepareng jumeneng niki sambel kemangi, Mbak sinten? Bebas monggo Mbak Yunur Mbak Yunur. sambel kemangi nggih. Ah nggih. Wonge turu. Turu piye kok so. Lah benakno make up lho, benakno make up. Ayo Mosok Mbak, ninjut selak turu. selak keturunan. Monggo Mbak, ayo. Monggo. Mbak Yunur. Minangkani pamundutan saking Bapak sapa Bang? Gak Bapak ditayok kewe, Mas. Iya Pak Ayo, Jamal. Tayo Pak oke. Tayub ya. Oke. Ah nggih. Kalian napa wae digathuk ning ngono ben Gathuk oleh ning. loro, Mas. Ah nggih. Apa? Sambel Tayub kemangi ora mandhap koyo apa? ngono ya, Mbak Yu. Hati-hati. apa? Hati-hati ya, Hati-hati ya. kalau pelek pada pelek, Mas. Ya. Iki ana Dadi podang ati. kuning dadi ati ra apa-apa? Hati-hati kalian apa? Apa iki? Ana podang kuning Perahu layar. Perahu layar. Perahu layar Ah. nggih. Ah, Nek nggih. podang kuning sambel kemangi. Ah, Nah, nggih. ngoten pilih Ya sing pundi? pun. Podang kuning. Niki. Oh, Ah nggih, ayo Mbak Nunur, Mbak Yunur. Sampean kok tenang. Ribet. Garap tayub. Tenang. Mantu dibetani Pak, tenang. Tenang. Santai, Bos. Santai. Kene bakul. Saya pemborong. Iki apa kula? Halo. Weh, Podang kuning. Ya iya. Katapen. sambel. Sambel kemangi. Sampean kok kaku ngono to? Lah piye? Piye carane? Halo. Oh, ngono. Halo. Nah, iki lho sing mari. Aku kaku yo iso lemes yo iso, Mas. Masa, Iya, Kak? nek ditemek iki iso kaku. aku. Lho, iki lanang. Rada kasar-kasar. Halo. Monggo. Tayu Mas Do. Kucing gimana sedulur Prabu? Esuk awan ning omah wis ora krasa.
sampun Nggih. katuran sambel kemangi nggih. Sembah nuwun. Nggih. Apa? Anu gur aneh Iya, anu iya, iya. ngapuntene. Oke. Ah, nggih. Ingkang baku teng mriki namung saged dherek tetungga. Mugi-mugi sabadane adicara menika tansah pinanggih bagya mulya. Amin. Kagem sedaya warga Sabantara. Amin. Ah, nggih Mas Buntas. Dalem. Niki ketingale kok sampun ajeng dilajengaken lakonipun nggih. Nggih pun tabuh tunggal. Alah, aku nyantai sampai jam 4 biasanya gini. Nggih to. Mboten napa-napa ya. Kenceng sih. Kowe melok ndi to, Met? Aku melok sing bayar. Iya, iya. Matur nuwun Mas, pamit riyen dadi. Ya, macet laku. Ayo wis langsung pamit yo Mas. Aduh, ingkang baku. Nggih, pripun nuwun. Pangapunten ingkang kathah mbok menawi wonten klenta-klentunipun anggen kula paring pangipun dumateng sedaya para rawuh. Nggih. Matur nuwun Mas Buntas. Sembah Kula nuwun. dongake mugi-mugi awet lancar tanggapane laris. Amin. Dalang kondang Tuban. Amin. Nggih. Amin. Benjing Pak Ki malih teng Senori. Nggih. Terus Nggih. Tanggapan layang. Anu kulak boto. Matur nuwun Kang Mas Buntas. Nggih, atas sembah nuwun saged nggih ndekaken nggih sugeng kundur. Ah, nggih sembah nuwun. Kula nggih pamit nderek niki ya kula. Sembah nuwun. Matur nuwun, Sembah Mbak. nuwun, nggih. Atas wae. Ayah nggih ndekaken nggih. Kula go ngaturake pangapunten dumateng Bapak Usman ya mengko dipinangkani goro-goro ya. Heeh. Iki antuk mektu mengko ya tabuh siji ayo cok ndereke Mas Komet ya cok ayo.